Kaya buah kedondong, njaba alus jero akeh durine, akeh omong nanging ora ono isine, mung katon apike nanging ora migunani. Urip iku ojo andap aso sanajan prasojo urip tetep jujur. Ojo ndelok sapa sing luwih dhuwur, ojo meri karo uripe wong liya. Saben wong duwe dalane dhewe, sing penting eling marang kang kuwasa. Kudu sumunar, ora kudu sugih supaya diajeni. Amal becik sing dadi ukuran, dudu bangga sing digawa